saiki Kang Slupan saiki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata Imban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja nglakon dosa mungsuh makul kare. Macak pancat pundakmu jebol siramu. Aduh, Kang Ren modar aku ora dadi colke ampun kaya ngeten iki Dara sampean kenging napa Gus sampean kenging napa mit Kang Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek, gurune ditekak dilarak. Kalau mencine pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Galkaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar to, Rek? Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih lho. Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati to, Rek. Tak dasmu lho. Kok ngapa? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kadempel ora tentrem. Saniki, oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo, Gong, yo. Petruk ini mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan karang kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Ning kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti.
Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing Piye to? aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana ning gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh di gareng. Gareng asal dijak kok ndak ngisor. Oh iya.